ได้อยู่แล้วทำเลยได้ก็เป็นสร้างของอาหารอยู่ครับ
Dik. Lah Kang Letre iki 2026 lho. Golek ganongan kaya ganongan mendul lho. Kan nemen kok. Mendondasmu. Aku kan lulusan apa? Iki jenenge apa? Wong iki TK ditokne kok lulusan apa? Tokne apa? Guru kebisu. Kowe iki paling ngendak dhewe ning Tunggur iki wis kondang. Kondang yo ben. Ora yo ben. Kok nesu biasane ning nggon loratan. Yo rame meriah tanggapan rame. Yo. Iki wis menganjak ning kidul ratan. Roh. Lah iya. Ning aku kok ya tampil sing apik. apik ndak semoncrot. Lah santeran yo kleru kok. Lah ngopo? Sengenge kuwi aku medun. Rai song liseng. Ya dhewe iki sebagai seniman profesional lho nggih. Seniman kon mikir iki bose sapa bose? Bose Iki kok dadi kok buser kae lho. sapa to? Udu. Udu. Lah padha. Udu des jadi korbuser Lah terus Romi Rafael. Tampil sing apik to. yo apik. Dhewe sing totalitas. Roh. Ragate iki ya gede. Le. Tete iki le ya apik cengung. Kristen rek yo ngono kuwi to. Wis sambung iki. Tampil kono sing apik. Metu aja. Alah. Dentok iki lho. Minggu. Nyapa? Lah ngopo? Kuwi dolanan ya nyuk. Sik diseneni neh. Wong guyu ora oleh iki lho. Dia surat kendang. Bali ae. Bali. Masuk gacang. Lah kok kaya berita kebakaran. Nek mumuni piye? Yo ding. Lah iya apa kleru? Iki budale. Oh budal terusane. Terus ding. Oh dikompliti. Oh, iya. Ngomong ngono dikompliti. Ini kalau duit tuh pamer gelang kowe. Copet tuh. Dan ora balik iki. Tadote. Iki tiga nyambut gawe lho nyok. Mlebu YouTuber. Yo. Ini koyo kampiangan. Masuk pena yo iki lho. Tadi motor kan ngomong maduk. Lah kok sunah ki lho apa? Katamu bukan iki. Kowe iki makane iki informasi ki sing jelas, artikulasi jelas. Son. Ora kepotong neh. Nek ora iso apa dicontoni? Lah yo. Saiki apa-apa ki
artikulasi jelas. Ya iya. Cerdas cermat sing kelas internasional ae. Perkara artikulasi ra jelas kuwi ora juara. Loro kowe lah. Delok aku. Aja ngene ngomong. Mas Heri, musik. Gor musik kok dudak dadang-dadang. Ning aku gak le padha aku. Aku iki tukang penggarap musik kok. Jenenge apa kae? Jenenge apa? Komposer. Kene komposer lho. Ele. Tik tung. Kendang ojo se. Tuk tung tuk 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 tuk. Lupa bro. Nah, le. Tau. Semoga para ibu-ibu kali bapak-bapak ingkang badhe mendhet sembako mengke ngantrine mriki nggih. Mengke kartine dicepakaken ampun uyuk-uyukan dados menika saged kebahagiaan sedaya. Alhamdulillah menika saking tuan rumah. Atung semaku dasmu. Iki musik karyaku dhewe lho. Piye to? Ben ora padha kok. Lah kok kalemen wong arep digawe atraksi kok kalem. Wong iki budale wong angkatan iki kalem sih. Ngono kuwi kok enek variasi. Variasine. Tapi budalane wis apik. Apik. Lah kowe kaya iso ngono. Aku yo gumen. Anak buah Solo, Pak. Sopo Solo? Solo. Solo sapa? Solo. Bakul arak. Kok gayamu ngono sok anak buah Solo. Kan muridé jenenge Pak Seno. Seno Nugroho. Alah kowe iki Aku melu wonge 2 tahun. ya ampun lah kok ronone ora melu. Aja to. Pas bongkone lho. Aku melu jenenge Pak Seno iki 2 tahun lho. Melu pisan. Melu ya tau. Ngerawit. Ora lho. Oh mayang. Butuh. Lah apa? Golek gebok. Ngono kok pamerne lho kok iso. Emang ya? Kali ya. Ini garapan anyar lho. Lainnya lupa ditambah tuang seru. Ngono iki. Pengen iki kaya wani rabi lho nggih. Oh, golek bojo lah, yo. Kowe iki paling kendang nek gejala stroke iki tambani dhisik. Lho ya ternyata. Makane lak wis tambang iki pendak bengi iki aja trambulan mentok. Lah kowe iki ngeyel lah. Acarane apa? Sunatan lho. Iki kalau kanca pembarong loro. Aku jane kaya cuwok nggih tanggapan rene iki. Ngapa? Lah biasane lak roh dhewe nuwun sewu. Menika nek job menika lak sing ngurusi kula.
Kentung Bongge sing ngurusi kula. Lah niki job niki sing ngurusi Bongge. Tre rungokno ya tre. Iki kae kok kabari tanggal piro? Pas tanggal piro? Tanggal 10 sasi wingi kan. Langsung ning nggonku. Tung tanggal piro iki mau 20 melu Mas Pletre. Acarane apa nggih tak catete? Pernikahan. Nuwun sewu niki. Aku lak wis golek bahan, nggih banjol pernikahan. Lah kok mambengi bar magrib ning nggonku. Dong. Tibake kudu pernikahan. Lah apa nggih sunatan. Jawa wis isine nyapa. Jawa. Aku lek iki yo cuwa ta kok iso. Cuwa ya, Mas. Mambengi yo wis golek bahan dadak. Mambengi bar magrib teko yamene uteke sapa iki kok kon mikir cepet. Lah kok teko kene selamat ulang tahun. Kayak ngono sing diulang tahun di umur 3 tahun. Basa. Ora basa lho. Bapake kan surat enak. Kowe iki lak njeblas ae kok iso. Ya kono diurusi. Aku ngene iki yo cuwa aku ning kowe. Lah cuwa kok budal. Lah wong rohku yo kikek kok. Aku ki nek pomo enek wirangmu yo dadi wirangku, enek senengmu dadi senengku. Adewe iki lak seiya sekata. Ya, iya, lho. Kowe iki nek tak tuturi aja melu nesu. Nesu lho kowe. Ora sekatan bajing ya. Lambemu kok. Acara apa iki? Lho, kudu tekok iki. Hah? Pundi ingkang ulang tahun? Mas. Menang. Ora sampeyan melu. Yo. Kowe iki kleru. Sesone ora sampe jalan nampa tanggapan. Engko sok melu lho iki tanggung jawabku. Enek elekmu ki elekku ketut. Ya. Ora jowo-owo. Kok tewel mbok ulang tahun. Dek, Mas, monggo maju, Mas. Aku jane rada kisinan. Napa? Lah tak kira mboke kengke iki lak arep ngewer tibake ipit-ipit sumuk. Kisinan aku. Dadi wong nek foto duiten ya ngono. Asem. Sebagai seniman kita harus berpikir. Awak dhewe kudu mikir, aja mikir cedeke sik adone sik. Awak dhewe dipancing duit berarti bukan ada seniman kok seneng duit. Iya sepurane. Isin aku. Iso yo ben tambah enik iki apa? Tunggal ya. Iki jeblas ae kok. Menika adik sinten namine, Bapak? Gisel. Grisel. Ya, semoga Grisel kelak menjadi putri ingkang solehah. Migunani tumraping bangsa negara lan agama. Saged mikul dhuwur mendem jero derajate kedua orang tua. Kuwi wis doa mulia lho nggih. Kowe lek plilak-plilik ngene iki nek wayahe ndonga. Lah mau mikir balik karo kabeh ya aku mikir nek. Lha kuwi lak ya salahku dhewe kok. Ulang dari sapa? Dek Grisela. Grisela umur piro? 3 tahun. 3 tahun. Iki sing ngati-ngati. Muga-muga Mbak Em besok urip iso sing ngati-ngati. Amin. Kudu eling karo Gusti Allah, kudu eling karo wong tuane. Oh iya. Hablum minanas hablum minallah. Iya bener gue. Gagasan apa saja yang diberi orang tuanya pasti masuk dalam hatinya. Muga-muga Mbak grosok. Lambe iki makane nek nyukur brengos ki sing imbang. Ora ipal Iki nyukur brengos tipis isih. Akine kami serontolen ngono kuwi. Lagi mendem aku. Grisela kok grosok. Apapun gagasan yang diberi orang tua, semoga Mbak Grisela selalu mengingat apa kata orang tuanya, besok bisa membanggakan orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Sekolah pinter ya. Ini tetap ngiling memori dalam otaknya. Bener Intelektual selalu dipakai. Karya dalam berpikiran selalu dipakai. Inovatif selalu dipakai. Ini ngomong aja oke bocah ngantuk dulu. Ora dong.
Bapak sampun kersa. Pokoknya saya selalu Pak nggih. Sembahmu ampun kapok. Amin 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 ya. Kau mantel iki apa iki? Bokong wis mantel kok. Pokoknya masyarakat ini sehat selalu. Amin Allahumma amin. Bisa ora kompak. Balenono to Dek. Balenono sing Muga-muga masyarakat mriki sehat selalu. Rezekine lancar. amin. Sing utange rokok sahur kesaur. Nah, iki ketara. Nyapa? Banter dhewe kene amine. Ketoke bang mekare oke. Kebutuhane wong ki dhewe-dhewe. Niki nuwun sewu sekedar pemberitahuan nek dereng rampung acara selesai ampun kundur rumiyin mergi saking papae Mbak Dik Grisela wonten Doorpress nggih menika AC Plolitron menika saged dibeto mriki alhamdulillah. Lah iki asli gaya anake Grisel. Wis sampe iki digawe Doorpress ora ganti diesel. Doorpress lho. Utuh. Ayo drek. Antele gede-gede ya. Nah, kereta apa lagi? Gede. Oke ora apa-apa semoga. Lagi mbak Telat lo. Wong lanang iki kudu kerja keras. Aku bakulan semongko tak dume cah cilik-cilik. Ora apa-apa nek kowe kaya semangka jatahku kok. Semangka jatahku wis kok dum-dumne. Ha jatah basa semangka tanpa bijiku ya arep kok. Lah iki didum lho. Hei, kowe dhuwur. Aku kene. Cara semangka to? Secara semangka. Kowe iki ya kleru lho, iki nuwun sewu lho penemuan ngene iki bocah iki jane kleru lho. Aku sing kene dhuwur, kowe kene ngesor. Ya Yan, Nuwun sewu. Lah aku to. Iki lah sangka mburi didelok rambut digelung ya apik. Mbasa diwalik lah dalah cantike kaya ngene lho ya ampun. emang kene. Aku lah kene dhuwur. Yan, Iki lek didelok kamburi dhisik ta. Rambutnya lurus warna pirang, cara digelung ya menarik. Diwalik, bahasa diwalik Allah Allah ya ampun. Cantik ya. wajahe ta? Heeh. Kau mburi kowe ora pusuk ora? Kok hino ora kowe? Ora bisa stu ora kowe? Selebare Dek. Ora tau ganti. Iki lek kamburi disawang ngene iki. Ya Yan, kau ngarep Dek. Wow, nah. Tak batak balik. Ben dijelas nih. Piye to piye to? Ambil apa nih, Mas Bro? Pilih tengah munggah. Cara tak sawang saka mburi lah. Buri. Rambut pirang digelung apik, basa diwalik. Elah manis ya ampun. Kuwi lah aku. Yo, aku yo sleber restu dong. Sleb iki. Ya. Disawang kamburi. Iki saka mburi desa. Kau sleber. Slebar. Kau ngarep Dek, cara gedala. Nek nggur jeblas lho iki kok.
Ya nek no sing ngesor ki join ya, join. Adewe jare Lebore bongkrek. yo kono garapen kono. Lah iki apik iki. Iki bose iki kok opak. Lah dek bose kan ayu to. Heeh. Lah ngene iki wong ayu ngene iki. Ngene iki piye? Wong ayu kok macak ngene iki wis ora duit mbok apa lho, Dik. Balenono piye, Mas? Wong ayu duit apa? Engko aja mulai ya. Tak tutup kamare. Ya tutup karo kowe karo bojomu. Bojone buang bae iki kok. Ya aku ya purono. Leket. Alhamdulillah. Matur suwun. Sik koper susuk ya. Terus sehat selalu nggih, Bu. Wong ki nek cantik natural ki ngono kuwi lho. Apa to, Mas? Kowe kok karo bojomu dul slawe-slawe. Iki foto sebelah kok ora. Ora apa-apa ki tak golek dhewe kowe. Cekel. Golek bojo. Delok-delok anak bojomu nesu kae. Balik kae. Engko tak jatah kowe. Wah. Lah ngopo kok dadak ngono ki lho? Sing terakhir apa enak? Lah ngopo? Soalnya mak ok. Kowe kan jajal iki meh semua to, Dik. Meh semua merengut. Allah. Mau bocah lo manise kaya ngene lho, iki kok iso kok senen-senen iki lho. Kowe kuwi lho. Ngapa? Nek wong wedok iki mbok yo sing primpen. Tapi Ya iku bocah manise kaya ngono nek kok getak iki lho. Paling ngendak nek pengen omah-omah rumah tangga sing apik. yo Iso langgeng bahagia. Yo. Didelok ngene iki nek wong wedok nyambut gawe masuk sak kesel-kesele wong lanang kok. Yo. Tetep mengayomi. bojoku anu nggih saiki Bu bojo kula iki rada latah. Ngangkat ora kelar. Kok ora ngono Bu. Kowe muni piye? Ngayomi. Wong iki didelok saka keluargae. Nyapa? Ketika wong lanang gak mampu ngangkat wedoke, tapi wong lanang bekerja keras, wedok iso balik dhewe lho.
Cari aman dah kowe. Bukan. Hei, Mateporo. Mateporo lu tuh. Jadi kayak dolanan pitik-pitik. Ngaku lah. Dolanan pitik-pitikan. Mau ngayom iki didelok-delok. Nek sing lanang ndek duit. Wis wedok iso apa? Oh, ngono. Wong lanang kerja keras kok. Isuk salto, sore salto, bengi salto. Ndas saya kadang-kadang bokong lho. Lah kok iso akrobatik ngono ya kowe? Lah ya wong lanang. Kowe esuk salto, Enggak lho. bengi Lawon. misoto. Wong lanang iki kudu diregani, wong lanang kok kowe iki digedolan wong wedok. Regomu pira lele? Wong lanang kok. Potonganmu regoku padha regomu ngono kok. Lah iya. Aduh iki padha kok. Nek kok regoku iku. Lah iya. Adik-adik, ini atraksi yang berbahaya karena sudah viral di TV. Kuwi kudu enek anu pelatih. Ojo iso dasmu diomong kok. Lah kok lek kedengek bapak ibumu sing dikira marah-marahi kene. Sing apik ngene iki. Ayo, iki contoh ngene iki. Nek digugu kok. Untalan gagal kuwi. Malah ndasmu kok encep ning iki kok. Wis sesone aja koncep nek tok gejlekno. Aku sapa iki? Wis mulai apa ya amnesia iki lho. Lanjut deh. Ora ngusik lho. Usuk. Saya mati.